Thank you.
Jenggala tangi pati mangsa
manuknya Mas Gadot. Manuknya sak meneh iki dhewe iki, Mas. Ah, mencok nang. Geger iki malah. Kroket kroket tangi tangi dewe. Ya tetap enak di pangku. Oh,
Thank you.
Oke, masih bersama Lestari Widodo. Sugeng siang teman-teman para raos danten. Nggih aja mriko acarane tahun baruan nggih Pak nggih. Mugi sedaya kula lan panjenengan sedaya mugi tansah diparingi rahayu, diparingi rejengan, panjang umur, sehat walafiat, merlis ing sambekala. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi Lestari Widodo tansah gadai pengembangan ingkang sae wonten tahun 2022. Matur suwun. Salajengipun nggih menika Sekar ya Rahisoto. Semoga Lestari Widodo. Ini panas sesuatu yang
Ini pas nak masuk lokasi ini.